wonten tlatah Sinuman Pati lir sinendal mayang jroning kalih dupi ingkang rama dalasan kang ibu ing semua pepadanira dening kang putra sumedoting wardaya tan bangkit sinuyutan sakala ing elus pamigangane Sratmaja risang kinanganten kagem wirik manis Sratmaja risang kinanganten putri kanthi kebaik rasa asih saha supres tungete sing waspa kang putra lir kadya mutiara rinonce ing panggonipun kang rama dalasan kang ibu sami anamung nyadong donga pangestu dhumateng kang rama kalawan kang ibu iya putraku sakmana muga-muga Gusti kang Maha Agung enggal pangestu kamu juga mati kang bisa tata jalan kabeh kadang samuning bebrayat tansah rumaket sira kelawan garwanira yen saupara besok putra kang wijel kakung dadi bocah kang saleh yen wijel pawesti dadi bocah kang saleh tansah banget kuwi lawan tuwa dan bangsa amin kanthi ingin cipta saha rasa baik asih sutresna Bapak Sudirjo Ibu Yunesta manampi sampun kang putra kekalih boten kendhat anggenipun paring donga pangestu menika to katresnanipun tiyang sepuh dhumateng kang putra para rawuh inggih Sang Subuh Manggala minangka cucuking lampah iya cucuking Tatang Balung Sratmaja risa pinanganten kekalih tumuju ana ing damaring maisa dhateng damya kang samya hadherekaken Sratmaja risa pinanganten menawi Cinandra candrane kadya sela bertiti sela wis ngarani pating dalitir kang nderekake Sratmaja risang pinanganten ya tumuju ana ing damaring maisa dhateng pramila kang samya hama mangun suka ngersanipun Bapak Mohjapar Ibu Rumiati dalasan Bapak Sudirjo Ibu Yunester sampun sami lenggah pepak andher sinawang katon Edi endah lampeni pramila daya-daya saking kadang cucuking lampah badhe ngaturaken lelipuring griya minangka miyak sepining swasana kanthi urting beksa Kapundhut gambaripun langkung rumiyin sasampunipun mekaten jenengan badhe kasugata ulsing beksa Sinta dalasan Anoman gegambaran nalika ing wewayangan Cantang Balung ya cucuking lampah badhe ngaturaken tari utawi beksa Dewi Sinta lawan Senopati Anoman pramila kepareng kapundhut gambaripun langkung rumiyin rampung kapundhut gambaripun mangke kasuwun saking para kadang guru saha para kadang ingkang saking Tlatah Pati kasuwun nderekaken foto sinareng